Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Pitainya basa amat mat. Padake buah ae wok. Lah kok ora tira. Gara-gara pit kuwi sendalku ngasih jebat lho. Oh, Kena mantelah siap nok malan. lah kenapa mangap kok ngene no? Aku yang nengone Lili ya malu. Justru kuwi yang lilik tresno apa anane iki ya. Ora bakal mempermasalahkan kuwi ya. Iya sih. Namanya aku ora pede mat. Ya digawe pede no. Santai wae. Santai wae. Slow wae. Padake gampang mat. No, colane. Ya nih. Ya. Kowe pancen kancaku sing paling top dhewe. Asal kau tahu ya, Wok. Mung aku kanca sing iso ngerteni kowe iki. Makane iki kowe kudu apik karo aku. Tenang wae ya, aku bakalan tetep apian di kowe. Wes saiki pite iki kudu dibiarke iki. Tukar tambah. Tambah 8.000 ya ora apa-apa. Kah, pandedet. Randete tak ndeyang. Randete iki jine ya ora ndeyang. Kah ndak kaya kowe. Berarti putus ke opi njak jomblo terus. Wah, ngene iki to. Enak dadi kowe ngene iki lho. Nah, ning lho, pojok kae lho. Ana pembuang sampah. Mending yo pite iki gua ae. Masa pitku digwakne sampah? Lambangane nyusake wong. Iya juga sih. Ya yuk. Gini aku ngerti. Wis yuk. Memang pantas kau mendapatkannya. Yuk. Aku nanti
Arep motor-motoran kok. Panas-panas motor-motoran, sinar UV Rira. Aku melu gak bonceng iki. Wis kono gak dodolan kok. Tak njaluk kelemu ayo, Lik. Oke. Cek lo ya. Wah, sendiri lagi ra ono iki ta. Lilik ruwawa. Wanjai, mantanku iki gondol wawa cah. Ah dadi kowe ora trimo. Antemi ae apa piye, Dek? Ya kono nek wani. Siap.
Apa-apaan iki? Ini ngapa dolan karo mantan kuwi? Ya men to dolan ora oleh. Lah ya wis mantane kemaki, kementu. Wis li ae mulih karo aku. Tiwasaku bacot nyaman. Ternyata kowe duwe gandengan. Tak kira bekale pacaran. Jebul aku ae mung sing baperan. Ayo ngonceng aku. Aku